Halo sedulur, ketemu maning nang acarane petualangan kuliner. Kuliner sing kancak arane slondok kremes. Ya. Kuning nang Jogja. Cemilan kece enaknya bikin nagih. Ya, jadi kremes sarane apa iki? Slondok kremes iki oleh-oleh sing Jogja. Bentuke iki sedulur ya. Coba ya. Alhamdulillah untune nyang sesepepek. Gedene kok meletus-meletus mata lo kayak iki ya sekuat. Tapi enak. Gurih. Pamane dicocol nganggo caos. Cocok maning. Lagi selondok ya, kayak selondoknya iki bentuknya biasanya selondok kan kayak tapi ki selondoknya bentuknya iki ya. Ki asli oleh-oleh sing Jogja ya. Matur nuwun ya. Tapi enak ya.